Luar biasa. Joko Tingkir. Sampun diaturaken menika wau. Diaturke sinembang. Iki masaku sinembang iki sirku awakmu lho, Cil. Dan iki wau kula lho, Bos. Aku kok krungok suarane kuntet. Nggih, kula. Kula. Kula, Bos. Lho. Kuntet, kuntet kali sapa? Kali sing setri. Kuntet kok kalih, kuntet yo mek siji sinembang. Kuntet setunggal, kula setunggal. Lho. Kuntet mau nembang dhewe sing tak kon nembang iki awakmu. Lah nyapa Joko Tingkir iki sinembang kok kuntet? Alah kon nembang sapa ngono lho, RT apa RW ngono lho. Angel. Iki tiyang kale lho, Bos. Tiyang kale. Lho, kuntet iki ki munggah ki wong loro ora usah cerewet samane. Wong loro ki lho, lah wong loro lah liyane ki dianggep apa? Kethek jarene. Wo, cah ora ndlohok. Sampeyan ki enek-enek iki teng daleme bapa sumbu kompor. Hey. Hei, Bopo Sumarno. Nah, kula apalno to? Apalno to? Asmane sing kagungan dalem iki diapalne. Bapak Sumarno kalian Ibu Tumini. Nah, diapalke asmane iki. Itu hajatipun Kitanan. Kitanan. Walimatul Lurus. Heeh. Walimatul Hitan. Heeh. Iki ora mung Kitanan tok ya loro-loro gawe karo ngekarke. Nggih. Manten ya kuwi Mbak Rika karo Mas Muhammad Gasar. Gasar. Gasar kali Mas Adam, Rika, Pak Sumarno Adam Saputra iki putrane sing ditetakke utawa diakekohke pisan. Lah nggih, sing sunat niku Pak Sumarno. Lho, piye to, Tet? Ngawur aku ya. Sing diakekohi sapa? Wapuk tenan kowe. Genahno, Cil, genah-genahno kae. Sing disunat niki Muhammad Hasar iki lho. Nggih. Mantene. Kuwi mantene lanang, ngono lho. Putumini niki kali Pak Sumarno mengislamkan atau menghitankan Mas Adam Saputra. Nah, iki Mbak Rika menghitankan Mas Gasar. Ya, ben ora nakal. Lah. Eh, iki manteni garwane kuwi. Lah iya. Mosok garwane arep disunati ngono. Lah nakal ora yo dikepok ae. Kuwi iki jenenge ora tinemu nalar kok ya. Niki lha pe tinemu larar piye wong aku mlebu rene mon ngliwati tebu-tebu kaya ngono. Lho, tebu ki aja kok sengguh kowe susah ngliwati tebu-tebu. Tebu ki nek wong Jawa anteping kalbu. Okay. Niatmu nggon matur panglipur mapan nang Karang Nongko ngono dalem iki. Bapak nggih mriko Sumarno iki mau. Okay. Kowe kudu antep rasamu, antemmu kudu wani. Lah sampean matur ngoten nggih pas tebu-tebu niku mantepe kalbu. Heeh. Lah ning kono liwat rono nyocok-nyocok ini sikil. Lho. Sampeyan ra ngrasakne apa ini penonton pula aku liwat nih Rono untung orang ngena iteletong aku gimana lo gimana teko kono tau? Nggih liwat ngendi kowe mu? Wingking wingking liwat teng trek-trekan lah aku iki kok kurang pinter ben ora ganggu wong nonton ben ora ngliwati iteletong-iteletong kowe mau kowe liwat to dhuwur mboten sakit lah nyang apa? Wong dhuwur pun dijogo sapa sing jogo? Gito Cakil. Oh iya Gito Cakil gat kok Gito Cakil ini lho kowe biyen pemain wayang wong lho kowe tenan lho kita niku mulane diarani Gito Cakil iki ora kok dhewe nggih helm cakil iki duduk iki pancen pemain wayang wong siyen pemain wayang wong lho piye to berarti saiki mboten wong lho biyen pemain biyen pemain wayang wong dawane cakil oh gojleng gojleng please lanat kowe iso cakil mboten saged lha iya mulane megura karo Pak Kuntet ngono lho halo lho lha iya dalem mriko wonten dalem agung Pak Marno. Pak Marno. Nah, iki Mas Adam niku pun matur kalian kula wis omong. Mas Percil, aku gelem disunatne pokok ditanggapne Kang Cak Percil kalian Kirut ngoten ature. Mosok ya Kirut ngono. Mboten. Wis jenengku mok singkat-singkat kowe. Di Rudi Gareng lak dalang mesti nan Ki to, Bos. Heeh. Lah ya Kirut re padha ae to. Nek ya aja disingkat ngono dadi mbengkerut kok ya rumahku. Lah mature wong ngoten. Iki pancen kena diarani wis dadi angen-angen ket mbiyen, Cil. Nggih. Dadi iki mbiyen lek ngandhek aku ket urung ana pandemi mbiyen. Lah. Akhire mergo situasi pandemi diundur-undur sampai sekarang. Nggih. Sing penting wayangane Rudi Gareng lawake kuntet ngono lho sing penting ngono lho lagi aku lha kowe melu ora lha iki melokno lho lho kuntet ditelepon ora karo Pak Marno nggih ditelepon piye kowe telepon halo Pak Marno jenengan mriki ngoten lho heeh kon nglawak ning kene niki iki dibel niki lha sapa sing ngebel kowe Adam piye sing ngebel piye dijak PUBG aku kok PUBG ayo aku yo ngono aku sembarang bos sampean ki enek-enek wong wilayah kene iki wilayahku lho lho sing ngomong sapa aku ya wilayahmu iki lho. Sampeyan biyen ya ning kene aku ya paham, Bos. Lho iki bumi kelahiranku ning kene iki. Lah niki ning pundangmu teng mriki juragan tebu. Iki nggih. Lah masa mu trek sing ning kono trek sapa kuwi?
Lho, nakmu. Ya wae wong sing duwe to, nyapa aku ngurusi trek. Ndagel penak ngurusi trek. Aja ngenggak-ngenggokne tembunge wong tuwek lho. Iki omongan tuwek lho iki. Tuwek ora diunduh. Masamu. Masamu wah apa piye? Piye? Wong sampean sing enom tuwek. Lho, maksud sing diomong iki babakan tuwek. Nggih, nggih, nggih. Dadi pitutur luhur. Leres. Iki ning daleme Mbah Marno. Nggih. Dhe'e panjenengan iki pini sepuh. Leres. Beda karo kuntet, kuntet iki pini nom. Pini nom. Pini sepuh iki Mbah Marno. Pini sepuh tenggene Mbah Marno. Mbah Marno kalih kula pun rumaket. Sampeyan wis dahar pentol apa dereng? Mangkok e cilik pentole 20 Mas Tam. Wis dan. Mosok? Saestu. Sangke blatere. Rige no. Blatere, tapi yo cilik-cilik. Eh, kowe iki ora cilik kan isine kan oke. Lah niku sebab cilik diokei isine. Nah, ngono. Kentekan mie mau. Nggih. Nguri. Masa? Nggih, nganti rambutnya Mbah Marno sumur. Lho, pianton kene eh, kok iso rambutnya Pak Marno tinggi mie. Lah kaya putih ngono kaya. Lah putih lho kok. Saestu niku. Ngawur ya ora to kok ya paling ora rambutnya Mbah Marno ora tinggi mie to. Niku pesene Mbah Marno kali anu si Adam, Adam putrane Percil ngomongno Adam kok jangan nakal. Lah sebabe nopo Mbah? Nek teng kula kali Percil, aja nganti nakal. Lah sebabe nopo? Aku biyen nakal. Lah mongko ledok ilining banyu. Lah wah ora bakal adoh saka wite. Sing ngomong sapa? Aku lho. Heeh. Lihat jambu dibathok codhok ya adoh kok wite kok rumahku. Syukur jeplake dalange. Niku bos. Lah iki omong penting lho iki omong tuwek lho iki rumahku. Mok nom iki mbok dipikir. Lah mok nom neneh iki lho rumahku. Jambu mente lek codhot mlewo rono riadoh karo wite. Maksudnya jaman gawe pepatah kuwi urung enek codhot ngono lho, urung enek codhot. Wong iki ya tutur-tutur suwi lho rumahku. Ngeten iki lho Percil niki. Sunat, sunat, sunat kuwi ngerti tegese sunat. Jelasno penonton ben preso. Sunat iki pre yo. Nek ngawur. Nggih, saestu niki ngawur licin. Lah kuntet. Arabe benten. Lek kuntet kuwi. Ankah Syahrul Kupri Wahtatin niku arabe. Ya iki lho, tatin bareng digawa iki lho. Heeh. Lah enggak maksudnya arabe-arabe kuwi lho. Dalang rambutnya kok misep ya piye angel omong-omong. Jaman iki saiki jaman gendeng kabeh. Angel. Kok iso jaman gendeng piye to? Tegese ngoten niku lho, Bos. Lah ya artine apa? Dalile piye? Balen ana. Alki ankah Syahrul Kufri Wahtatin. Nah, kowe nglawak karo Percil wis suwi ta? Sampun. Kowe apal Percil iki? Apa maksudmu? Dalile iki, Mun. Lah iya. Teko dhewe lho sing muni kene kok. Lho. Lah kowe ayo kancan karo kuntet tak wis suwi. Mesine ngomong kanca sapa musuh dina ora akur karo aku. Lah iki dalil kaya iki ra iso. Ya pinter no. Lah jajal apa? Khairunat awal linas. Ora izin karo cacah kowe iki. Gombal. Lah saniki sae niki, Bos. Apa? Khairunas anfaqum linas. Artine? Aku ora tau kowe. Lho piye to kowe iki? Aku kleru. Lha bener tak tutuk kowe. Kok ngapal ne? Rapal khairunas anfa'uhum linnas. Heeh. Wong sing paling apik apike ning donya wong sing bermanfaat kanggo liyan. Niku lho. Contone Bapak Sumarno. Nah, niku lho. Iki bermanfaat kanggo liyan, nyenengne wong sakmene mbane. Ndane ora dijukuki wong sitok 15.000. Gresula iki sing delok ta. Iya ta. Hiburan gratis kanggo tangga-tanggane dulur-dulure. Dagelan nggih gratis. Sing ngomong sapa tak tapuk lambemu ora bayar. Mung gae. Oh iya. Mudune ya bayaran ngono lho. Ngoten lho, Bos. Wo, bocah duiten mata kaya rumah. Mata duiten. Duiten mata. Wong nek diwulak balik. Lah iya nek diwulak balik iki ben ora go. Goreng. Gosong. Ya lah iya. Digoreng terus gosong. Nah terus, terus apa artinya dalile ngono kuwi mau? Nggih. Saiki sing disunat nyang apa wong urip nang alam donya kok kudu disunat? Loh, wajib. Kowe ngerti sejarah sunat? Jenengan apa sunat? Heh? Jenengan. Kulo sunat ku ya ben dadi Joko, sejane akeh sing bakal teko. Lah wong wedok iya sunat. Eh wong wedok kok sunat iki ngendi? Eh ora tau roh kowe. Eh wong wedok kok sunat. Wong lanang ya sunat, wong wedok ya sunat. Ora disunate wong wedok ben pepet. Nah. Cek takok ora malah ramudeng to, Den. Ramudeng kuwi adat ngendi kuwi adat ngendi? Omongan karo wong gendeng. Sunat, Bos, wong wedok iki pangga sunat lahir langsung disunati. Ngoten lho. Niku wong wedok. Oh. Ora roh ora. Aku malah ramudeng. Ramudeng delok gogel. Nek wong lanang sunat, wong wedok ya sunat. Lah banci, banci. Lah banci kuwi ketoke diketok ndase ketoke. Kok sampean kok nekone kok banci. Wong sunat ki penting, Bos. Heeh. Iling-ilingan kuwi. Muslim, wong muslim kuwi muslim iki penting itu wajib. Heeh. Terus bar sunat nginjak dewasa, nikah. Heeh. Rabi, abi. Iling-ilingan omong aku kuwi.
diomongi hahu-hahu ae. Lho aku ngeling-eling ngomong kamu ki malah ora temu nalar kok. Iya, mosok bar sunat langsung rabi kok ya. Nggih mboten lah sekolah riye. Ngurung garing. Niku lho, antarané wong lanang karo wong wedok ki ancene abot. Abot wong wedok, abot wong lanang. Wong wedok. Lanang no, Pak. Iya, rek ki ra ngerti wong wedok no. Lanang siji ngelahirne. Meteng, yo, meteng ngelahirne. Kuwi abot. Abot. Lah ngerti abot kok bolak-balik meteng ae. Wong wedok-wedok kuwi ngeweh ae lambene. Kuwi siji. Delok nek masak jam 3 wis tangi. Yo, masak nggih to. Nek nganti mbledos gase sapa sing mati sik? Wong wedok. Lah iya. Masalahe ra gelem golek babu. Oh iya. Soro wong wedok lho, Cil. Lanang, Pak. Lanange soro kok. Lanange nyambut gawe tenanan. Mulih njajal wong wedok-wedok ngono iki bojone mulih ra nggawa kaya lambene modot 3 meter tak mongi. Nesu. Nesu. Wong lanang iki alah apa-apa wong sing ngapusi malah wong wedok kuwi sok-sok iki. Eh ngapusi piye ta? Heeh. Kowe aja lek pengin mulih slamet aja ngono lho, Cil. Ngeten iki, ngeten iki. Penonton mayoritas wanita lho iki. Aku ora apik. Ora masalah ngunggulne wong wedok, Bos. Lha kok terus wong wedok iso sok-sok ngono kuwi. Ngapusi-ngapusi kok endi kowe iki? Contone. Apa? Pomone iki contone ya mbo wong kene iki ngono kuwi apa ora? Heeh. Nek pas rewang ini lho, Bos. Apa? Pang ini gila, senengannya lah nggih gelang. Gini wong ewo ini gini. Ewo, ah. Ewo gelang iso sampai sak rong meter. Di game gue, anu apa gini? Ngunci Ibrahim iso kerempiong, kerempiong, kerempiong. Ngono kuwi sok-sok. Ngono kuwi lak ditekoki, kowe lho nyapa kok tuku gelang iki lho mangsamu. Eh, ngene iki iso didol neh. Jajal lek wis gelange akeh didol, gembreneng jane wong wedok iki. Iling-ilingan kuwi. Ora cocok karo atine. Ora cocok karo atine. Beda karo wong lanang. Wong lanang iki tegas tenan, Bos. Maksudnya tegas. Umpamane sew rokok regane piro? 15.000. Ya njaluk mung 15.000, kuwi wong lanang. Eh. Heeh. Alah, awakmu ya ngono. Kowe ya ngono kuwi. Ora. Lah ngomong kok neges-neges wong lanang. Aku ngomong ne wong kene ya. Allah. Lah saiki awakmu penghasilan piro ibaratnya sedina? Aku sedina nuwun 1000, sedina oleh 100.000. Tak kene wong wedok iki 150, tombok 50 sekan aku. Edan edan. Yo. Sange tresnamu karo wong wedok. Tak kon bayar utang BRI sik nek lunas loro. Wah gombal. Lah piye masamu wong lanang iki tenanan gara ibu-ibu ndoeh tok. Jaluki duit. Heh, wong wedok iki pancen kudu diragati lho. Pancen wong lanang iki nalika rabi, saorane kudu nanggung jawab uripe bojone, ngono lho. Ngono lho. Karo marotua wis dipasrahke. Seorang suami harus tanggung jawab terhadap kehidupan seorang istri, ngopeni, ngayani, nyukupi sembarang. Nah, awakmu iki pun leres nika, Bos. Wong lanang iki kudu ngeragati karo wong wedok, paribasan wong wedok arep njaluk gelang tukokno. Tukokne. Njaluk kalung tukokno, njaluke piro, Dik? 5 gram. Tukokno sing 10 ton mlakune lak ngene. Kuwi penting. Kuwi wong lanang sing gati karo wong wedok, ora kaya kowe. Kowe saiki jamane apa wong wedok skincare tukokno, mosok arep diwedhaki karo ndut. Ngono. Skincare lho larang Bos tak omongi. Lha iki nyang apa? Pengen resik ora dikapur padha ae. Kowe dilabur. Iya no. Berarti wong wedok-wedok kok anggap tembok. Ngene lho Bos, ora nganggep tembok aku mulih ditonyoni wong-wong no akhire. Lah sak sirmu to. Ora nek ngono jenenge iki saling kerja sama, maksudku. Paham? Kerja sama piye kuwi? Bal-balane lho. Lho iki lho kerja sama keluargae lho. Lah lha kerja sama piye? Maksudnya kerja sama iki lak wong wedok butuhne sing lanang ya kudu iso ngopeni. Lah lak sing lanang njaluk sawayah-wayah wong wedok ya iso kudu iso nglayani. Betul, Mas. Oh, karepmu. Paham enggak? Karepmu paham enggak? Hey. Aku jadi rapat mudeng jadi sih mau omong kayak gitu. Ya ampun, sawaya-waya wong wedok ki njaluk apa-apa, wong lanang kudu gelem nukokke. Tapi lak wong lanang ki butuh sawaya-waya, wong wedok ya gelem nglayani. Nah iki genahno, wong lanang karo wong wedok njaluk apa-apa, wong lanang kudu nukokne. Contone njaluk celana, tukokne celana, njaluk rok, tukokne rok, njaluk klambi, tukokne klambi. Contone genah. Saiki lek wong lanang butuh apa-apa, lek aku rapat mudeng, apa iki maksude apa iki? Wong wedok kudu nglayani. Wong lanang butuh apa iki? Kowe iki ya sekeluarga, aku ya sekeluarga. Ya butuh apa? Umpama. Heeh. Mulih kok wayangan iki ngadem-adem. Mesti sedok nyenggol del. Terus sing butuh. Lanang ya gantol-gantol sikile. Paham? Nah. Paham enggak? Masih butuh gantol. Masih butuh apa? Aku rapat mudeng iki aku babakan iki. Umpamane Bos, mulih wayangan iki lak rodok ngantuk. Ngantuk. Adem ya wis turu. Bawane adem. Bawane adem ning ngarep TV. Heeh. Niku biasa yang ngangge kode nah. Nek wong lanang piye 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 dek dek ngoten biasa kode ngoten iki masa nah ngono tok wong lanang
Sikile kan gantol to, Bos. Enak apa to, Mas? Enak apa? Eh, mosok mek gantol tak ngono kuwi. Sikile gantol. Wis marem gantol. Sampeyan ro gantol apa iki? Gantol apa kuwi? Sikile meja. Jangkrik. Ya sikile wedok lho. Lah nyang apa sikile sing wedok digantol-gantol iki nyang apa? Kode niku, Bos. Kode, Bos. Umpama niki. Kode, kode. Sikile iki sikile wedok. Heeh. Sing lanang ditemplek nene blek. Heeh, terus bar kuwi kok sing wedok kok meneng ae. Ngono dingene-ngene. Ya. Ngono sot-sot ning ngene. Barang wis tangi. Weruh sebab apa iki sing lanang? Nyang apa? Stroke. Yangkrik tenan kok. Kok sing lanange butuh setruk kuwi mau? Ya, setruk kok dipateni. Eh, kowe aja nesu lho, Cil. Aku ki wong ora ngerti lho. Wong ora ngerti ki wajibe takon, wong takon ki wajibe disa sauri. Niku kodhe lho. Nek wong wedok genah apa mau pengin tuku clana, ditukokne clana, pengin tuku klambi, ditukokne klambi. Wong wedok kuwi ngono kuwi. Nek lek wong lanang butuh, butuh ki lho, butuh apa? Butuh apa? Aku ora pati mudeng aku butuhe ki lho. Sing wedok turu, blek. Heeh, ndi sing wedok ndi? Turune ndi? Kene-kene. Lah ambene, ambene. Ki ambene iki kene ambene. Eh, lha iki eblek lho dudu amben lho. Ibarat bos niku. Kuwi terus tak uncak le eblek. Lho, eh wong wong takon iki wajibe dijak. Ngene to. Upamane tanganmu, tanganmu. Lah iki wong lanang wong wedok. Wong wedok. Wong wedok terus. Lah iki sing lanang berangkat. Ngalih lho wong wedoke ngalih lho. Ijolo nang iki bos. Nah, nah iki upamane kene mboten. Iki wong wedok. Heeh. Genan kok. Lah iki nyapu kene. Iki wong wedok aku. Iki ge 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 ge. Ojo tok genan. Wong wedok iki. Hei. Heeh. Iki wong wedok. Heeh. Sik tok wong wedok modele kaya lanang. Aduh. Alah mboh. Diomongi. Sik tok karmu wong wedok. Iki wong wedok. Dan. Heeh. Terus iki lak lanang iki mesti rada mbrangkang ning dhuure. Heeh. Lah. Terus are gantol, gantol. Wis mari gantol iki. Heeh, terus. Mari ngono terus. Mari ngono terus rada maju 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 wong wedoke ngalih sing wedoke ngalih HP ngalih ngalih digoni wis ora crito jangkrik dintai tegese ngaten lho bos tegese tegese digoni sing wedok cu raimu tegese Kosek. Loh, nggih, leres niku. Wong wedok kudu iso ngelayani, Bos. Lah kok butuh ngidoni piye to, Pak? Aduh, nggih. Dijaluke malah pindah. Lah njaluk apa? Ki lho sing tak omongne. Eh, njaluke genahe njaluk pamane wong wedok njaluk rok, rok. Wong lanang kok ora genah piye lek piye to? Njaluk apa? Omongno dhewe netet. Niki lho, ibarate wong wong lanang iki urung tangi ya ditangekne. Niku lho, Bos, karepe ngoten niku. Lho, wong lanange turu terus. Nggih. Wah, lumuh kuwi, lumuh kuwi. Lumuh wilek turu terus. Wayahe kerja lho, Mas. Wayahe kerja turu ngono. Turu ditangekne. Terus digugah. Terus kowe engko dalang melok-melok dalang ki suwengi nuk stres wae. Ora lho. Lah kuwi crita wong wedok e ngletak kok terus ngalah. Setel ning YouTube nek kuwi. Aku tak kirim ning nggonmu wis. Pon ta? Nek jenengan pengen. Ha, iki iki. Rumahku. Lah iki. Iki wong wedok. Lah kuwi. Terus piye karepmu piye? Wis pokoke ngono kuwi lah, Bos. Wis aku roh sing mau maksud ki jare. Harmoni lah harmoni. Wong lanang mek butuh arep gantol kuwi lho. Lah, paham aku. Kuwi kudu dilayani ngono lho, Bos. Oh. Dadi penak sing sikile do mungker-mungker kuwi lek gantol ya. Nggih, nggih, nggih. Sing baku dalem nika wonten dalem Pak Mar, Pak Marno. Marno. Lah napa kok mbeto paku? Baku. Eh, baku. Baku nopo? Baku ki apa? Baku ki bak enek bakune ngoten nggih. Baku ki sing nggih sekolah cah cilik lho enek kursine enek bakune. Lho niku bangku, Bos. Eh? Bangku. Bangku ki sing BRI terus BCA kalo. Kuwi bang. Lho, bang ki lampu abang ijo kalo. Bang Jo kuwi, Bos. Lah Jo ki kowe kuwi buta ijo. Jo. Omongan ora genah ora cetha. Wong kene ki unik-unik lek nyuwun lagu delokne jare ngene iki lho. Nggih. Surate kertas e kandel. Lah tulisane cilik. Lho iki tanda yen to piantun kene iki apapun jadi. Tiada rotan akar pun tetap jadi, tetap akar. Kan ngono? Nggih. Tiada rotan akar ya pandha akar no. Nggih, nggih, nggih. Ngono. Karek perkara dadi apa engko mbo? Ngono. Aku ya awake dhewe nek wis seminggu ya ora cethuk ning pentas. Baru cethuk koyo ngene iki padahal tak kangen lho, Bos. Kudune petuk iki sing susah aku dudu kowe. Nggih. Gara-gara ngrungokne critamu wedangku goleng iki lho. Iki lho, mau antem iki lho, iki lho. Mau antem sikil telu iki lho. Wah. Salah sapa? Niku wonten panyuwunan Bos saking Pak Sumarno. Oh, Pak Sumarno nyuwun apa? Kali sing anu napa sing Adam, sing song apa sing apa? Singitan. Kali sing nikah. Oh, sing nikah. Adam. Adam. Adam.
satru dua. Oh satru dua. Okay. Waduh, engko diaturke. Nggih, okay, digoleke wektu sing prayoga engko diunekke. Siap. Iki lak ana pesinden-pesinden iki. Sebuti. Sinden iki piro kabeh? Sinden iki piro kabeh? Tiba-tiba dalange ora iso ngitung lho. Iya. Apa ta? Kon mburuhne kancane ngitung ngene. Aku ki dalang. Nggih. Dalange kuwasa merintah coba hitungan. Hitungan. 1, 2, 3, 4, 8, 10. Lah kayak kok 10 kira aku tekor nunggu. Lagi mangane rong piring dewe, jadi udah sak mono hitungan. Sing dihitung gitu mangan ane. Iya no bos. Aku celuk no sekar dewi nawang arah yo. Kay arah kok, yo bener kui lo, yo bener kui, yo bener kui mau lo. Oh tak arah kui yo kui. Ini kelaru bos, ini arah kui yo kui. Ini arah. Ini cuma neng no, cuma neng no. Sepati kui sing gae, none apa liane sembarang. None mau. Sepat lulu lulu lole, le lole, lulu lulu lole, oke. Cacahe kerisan tuh bos. Loh, pancen ya gane ngrat ya ngono kuwi. Ha nggih. Iki jenenge semangat gane nguri-nguri kabudayan. Nggih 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 nggih. Ya lah ning kene ya ora apa-apa ning njaba mulo tak sangko bakul sosis. Wae aja ngendhoni semangate wong lho tak soam kok. Ha gawe keris malah pantes pantes. Nggih nggih pantes cakra-cakra. Iki bedane endi yoga karo endi musik malih ketok. Musik nggih leres leres leres. Nek musik beceng apa? Musik jenengan sukane pacul lho, Bos. Aja ta, paling ora ya celurit ta. Celurit. Kok nggih bacok kowe nek sak wayahe kowe teko. Lah nggih. Yo gamelan C. Ha didep sik, ditata sik. Lulo lulo le le lo le. Lulo. Siap, siap. Yo. Ciro lu jos. Tunta, tunta, tunta. De, tunta. Yo, ara. Joketi, joketi. Lah menika kelan campur sari cangkem budaya monggo. Iki gamelan C. Gamelan C lho karo lambe tok C apane. Lah C iki apa to? Apa C? Kunci. C kok kunci kowe kebangetan C kuwi cangkem. Nah ngono ki kode. Ngono lho. Nggih. Kowe iso kaya iki. Napa? Wis sanen. Ha yo ki sanen to, Bos. Contone apa? Lah lagi kendange sapa to kok ra enak wis. Kendange bon-bonan. Bon-bonan saka Mbang Sri lho kuwi. Mbang Sri. Heeh, ngebon lho aku. Bocah kaya ngono kendange iso kempyeng ngono. Mas aku. Lah kendang ra nek base belas. Lah pancen suarane suara cilik kaya. Lah kendange tok tulutong tak ndeng delitung tak tok tulutong tak ndeng delitung tak. Lah kok ora ngono sae. Upamane, upamane kowe sing ngendang. Iya. Wes kuntet bas, kuntet bas. Jam saiki. Alah, opo lilin lho. Lah, ini lho, Bos. Iki lho, apa? Kendang ini lho, Le. Ora contohno, contohno. Lah kowe telo lelo, pangno ninto, pangno ninto, pang. Iki pancen sape ora digawa ngono. Dheke mek nggawa tribelit tok. Wong kendang koyo ning to wae. Dijajal buk tekno. Dijajal kowe iso. Contone piye? Contone piye, Mung? Tak ada lagi.
enek muni ngono kuwi lho. Kendang ki nyapa? Nyapa? Kendange. Kendang ki enek muni ngono kuwi. Gong iki pecah. Apa? Banter. Kowe ngapusi kowe. Suarane piye iki, Mas? Suarane piye? Lah kene ora wadek-padek ora cangkeme kacane boso. Cacah seneng kendangmu apik. Lah lho, saiki bosae. Apik lho. Iya, apik-apik. Kendangmu apik. Ning gorokan pedot. Anggleng. Gonge lho biasa. Lah iki mau muni piye? Pecah dadi cuk. Gongi. Gongi pecah. Aku percaya pecahan gong mulai ora percaya lemparane ngono kuwi. Sing misor aku nolak dipecah. Lah iya. Iki lho nembang sing arah. Arah. Tak warahi. Lah gendok arahe tak warahi. Wo, kowe iso nembang? Eh. Eh kowe iso nembang tenan. Trending siji nyong iki. Apa trending siji apa? Lho, kowe jenengmu ganti nyong saiki. Endok karo awakmu endok rasa omong karo Mas. Lah piye to wong aku iki tak kon kok ya. Kaya kemut-kemut. Ya ngene nyong, trending siji maksud trending siji. Gus. Adane, Gus. Sembarang. Megus, manuto Gus. Suara kibat apa suara C? Mengapa? Lho lagu kuwi, Gus. Lho lha jan opo kuwi? Sing aku kowe iku lho. Untuk kuwi. Lagune kaya wae Pak Poh malah ya. Ya nggih. Jajal kowe lak nyanyi kuwi, jajal nembang kuwi piye awakmu jajal? Diamar opo lele. Jajal lho, anu peragaanmu. Karo peragaanmu ya jajal. Diamar opo lele. Buyar apa kawin? Apa iki? Sapa iki? Sapa to gong ora perunggu. Gong gong wesi kok digawa iki sapa iki? Lah jarane ndi melok iki, Mas? Ayo. Warana cengkok sing bener. Jajal. Iki lak banyu wangen to. Mar apa? Tangane lho, Nduk, jajal iki nggih. Eh jajal. Iso apa? Tangane piye? Pripun? Jajal awakmu sih. Jajal sih. Bebas. Ben dibenakne engko. Demar apa li? Leru piye to? Ngene budiku. Ngene. Gonge sapa to ora pawe. Nek kok ganti tenan no. Kaya ngono. Ayo, dilut panggang ngegang ngegong. Iki lho. Diamar apa lilin? Buyar apa kawin? Nah, jadi sek. Ngono kuwi. Nggih, niku peragaan. Aku kok rongroh ta, aku madhep rono pasan. Balen ana pisan kas. Kene iso ben kene dikeki neh, dadi penak ngarep mburi ketok. Oh, matane ning mburi. Berarti udun kuwi, udun. Udun. Diamar apa lilin? Buyar apa kawin? Nyawang dekatri kok masa wae. Astagfirullah. Lho nyang apa to? Oh, hop. Iki padang wes, pasir. Wes Timur Tengah. Ayo, Nduk Ara. Iki mau. Ya omong aku. Nyang apa to, Jen? Sabar. Nesu to. Innalillahi. Masabirin. Wong sabar kasihing Gusti Allah. Nah. Man arofa nafsahu wa man faqat arofa arofa robahu. Lah, yo ngono. Nah, ngono. Ayo. Tanganmu nduk, tangan iki kene-kene, iki kene-kene. Nah. Ngene lho, ngene. Pak Poh. Pak Poh. Pak Poh. Yo mbok yo Mas. Pak Poh kunten kok demak-demek. Lah iya. Ayo, diamar. Diamar apa lilin? Buyar apa kawin? Eh, wes, bisa naik. Lah ketok nek kendange pisan dong. Aja mbok. Bulan balik. Ngawur kowe iki pisan tok aja. Oh, pisan. Masyaallah aku lagi iki lho ngerti. Napa? Tibake wong lanang butuhe kuwi tadi, Pak. Paham aku mari. Iki nek teng Banyuwangi bahasane mulai ya mau. Ket mau lah gek temu saiki. Ngono tak nyanyi iki. Kuwi to. Kok dadak gantol, dadak anu opo kaya. Iya. Iya. Engko sesuk tak omongi. Bos, kae sini damar apa lilin. Oh iya wis paham. Lagi paham iki aku. Yo, lagune. Heeh. Iya no, Bos. Ayo, damar apa lilin. Ingat lagu ini? Nggih. Pundutane sapa? Adam. Sana. Lah Adam satru kali. Oh, satru loro. Khairul. Khairul sapa? Niku masih Mas Adam. Mas. Wah, aja ngarang lho, Mas Adam. Lirul. Lirul niku lho sing teng
Yes, pokok, pokoknya pun ditani konco-konco kecil. Oke, kula mboten ngertos namine sinten. Pokoknya ndek lho bocah. Kuwi aku. Kuwi kuntet ya. Enek sing ndek lho mlaku ni duli-duli-duli. Oh, sing lemu mau to. Oh, lek nembangke nganggo karakter tembange metu, karakter dan penjiwaan yang di yo kepenak. Yang nggih, yang di kuning-kuning liwat yang ada di kali. Weh. Sik. Liwat kuning-kuning kaya ning kali lho, kampul kampul kampul. Sik aku kok mambu anu to. Kenapa? Menika sinden waito Rai Gayor menika. Sik ta. Endi sinden endi? Anu arah kuwi. Mboten, mboten. Nanti. Wonten melih menika pamundutane Bapak Sum Sumarno. Bintang oh. Tumo, Bos. Tamu. Bintang tamu kok tumo iki. Nggih. Iki kata tumane niku. Iki sinden ta? Sanes. Lho. Lah terus tebang tebu. Njeng njeng. Mosok rapal karo aku to, Mas? Ora rapal, Sayu. Sopo? Lah aku kan ya sing sinden sering muncul ning televisi. Nah, ngene lho, marane tak kenal maka tak sa sampluk, sampluk. Tak sawer, ngono lho. Sawer. Lah pundi? Lah pundi? Kancane ya buta. Wilujeng dalu, Mak Cangik. Lho, iki iso omong ta iki? Lho, riyen mboten saged, Bos. Terus keterak trek akhire iso. Piye to jane iki? Kok rumangsaku koso? Kula nggih saged, saged ngendikan. Oh, asmane sinten? Nggih dipun tepangaken nami kula. Ki nyapa ta, Mas? Kok ora awakmu dina kok rambut tok rumangsaku. Mburi rambut. Lah aku mah ya liwat anu ning mburi wiyit. Terus nyapa? Karo Pak Sumarno. Jagongan ada Pak Marno? Boten. Lah kok nyapa? Benak ini genteng teng wingi. Oh, lah lho sampean jenenge sapa? Dipun tepangaken nami kula Litiana Dewi Sumarno. Loh, kok enek namane anu? Nggih. Apa lek ngarani ngono kaya kula niku tasik marga. Marga, marga. Sumarno. Eh. Kula kang adik. Oh. Eh, adik Pak Sumarno. Boten, Mas. Adik sapa? Adik tanggane. Oh. Podo jenenge podo. Ya podo. Daleme pundi? Kula anu saking Bu Ampuh anu Siap. Bu Ampuh. Kok ya roh lho kowe iki Bu Ampuh. Lah kula niku pundi-pundi kok Bu Ampuh nggih. Ketiga. Iya. Terus kowe dadi pengalaman ning kono. Songo-songo. Kula komplit ta mriko? Komplit. Pindah-pindah lah kula niki. Oh, carane sinden serba bisa. Nggih. Sembarang iso. Sembarang saged. Ora mung nembang. Boten kok nembang. Ora mung nyinden. Alah. Ora mung nyanyi. Nyanyi. Apa? Apa neh? Joget saged. Joget saged. Niki. Ngubetne BPKB ne kanca pinter. Niki lho seksine. Ngapunten lho, Bos. Nek sinden niku joget nek percil niku rajai joget ngangge kendang. Niki mboten ngangge kendang. Iso joget. Lah ngangge C ngoten mawon win saged. Kuntet niki lho. Seksine sik urip niki lho, kuntet niki. Oh, cene sapa njajal? Cene kula. Wah, jajal-jajal kaya ngopak kalah. Aku kok pengen roh cemu tuh aku ya. Nek joget-joget tani Mas Percil ndamel kendang. Jajal kendang, kendang ana. Mas, kendang ana. Tung tok dulu tak dedet tutang. Ya jogetnya kena, ayo, ayo. Jiro lupatmo. Gila jogetnya asli yang ini gini. Nih, bisa buat nutut kali ini gini. Ini ku namung standar. Koyong ini kita standar. Niku nek teng kamus kulo niku alah niku paling rendah jogetan niku. Soalnya kelasnya kelas teri ya. Kulo niku empune joget. Niki lho. Saestu kulo pun semerap piyambak ngeten iki. Ya ben jajal. Pengen ro. Ya aku ya pengen ro. Kabeh ya pengen ro. Nek nyoto-nyoto awakmu iso joget ora nganggo kendang mau nganggo lambeku. Iya Mas. Sopo ngerti kok dicontoh karo sinden-sinden. Lah iki ya di anu di sawang. Gue neng rumah dipelajari. Yang murid-murid gue los dateng. Jajal, hormat si, hormat si. Jajal, kau yang apa? Hormat si. Glontong. Rodok maju, rodok maju. Pandangan ke depan. Juga tapi ya pak. Enak hormati ngono ya. Aku udah juga tapi. Ape, jajal. Tok tak tok ding tok tak tok tok tak tok ding tok tak tok tok tak tok ding tok tak tok dang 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 e a e e a e e a e huk huk e a e e a e e a e huk huk tripon tripon sik ana boten niki joget niku nembe dasar
Sik to kok kaya nggih apik lho Bos. Sae niku. Kok kaya rotok cepet to iso. Wonten jepe ngoten niku jepe. Wong ngono. Nggih. Nggih jalan nene nene nene. Rotok cepet. Tok tak tok ting tok tak tok gentok tak tok ting tok tak tok gentok tak tok ting tok tak tok dang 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 gerdang to wapok lambemu apa enek sinden dikendangi kiri rumah aku kowe iki ya tapi apik lho apik lho iki iki apik ape lek belajar nih di Cahayu di anu nih dengan badi otodidek sama didek nih sama nojo ngenyek lo bos lo nyang apa aku lah ngenyek aku takon kok iki dong deng pensinden masa iki sembarang iso orang mau Mas Perjil iya bang ngini kilo nek wong wedok nek nyayur ra sedep ini bulak arek rumah saku iki barang ngopo wong wedok godolanan aku ini wanita apa niki sinden kang paling terkenal corane ini ampuh lah nopo nggih saged pemecah rekor mau ngisor saiki kene macange apa monggo lo jenengane badhe ngersakne kula pun mapan lah maneman tanganku mas aku wong wedok godol anan rumah iki sik joget ya dadi pomo dulur-dulur karang nongko pengen roh suarane ngilitiana sapa ki mau Dewi Sumarno wati ning rom coba asih maju nduk rom asih cara nembang piye nembang ge sik gamelan apa gawe musik alah gamelan kula pangan lho ora rompal iki untumu ora rompal untumu mangan gamelan maksud iki segala musik gamelan kita siap oh iso jalo apa jenengan nyuwun apa klasik alah nek klasik contone gambir sawit onang-onang heeh elo kali bleber heeh slonde gosong terus kukur bawuk cil iki bener apa pas iki bener iki cucur apa mas cucur gendeng anu kuwi ta petalon kuwi cucur kuwi cucur to nika heeh wah catetanku kukur ya mas cucur niku cucur terus ketawang kuwi berarti gudiken ngono lho sing gendeng gudiken sing nyatetne sapa halah iku Badrus iki lho mas halah Badrus lah cucur terus ket tulisane ketrocohan banyu cucur ketawang ketapuk nih lho nyapuk tekan ketabrak ngene apa kembange manut sampean njal njal nyung buat penonton itu bisa bahagia coba awakmunya iso anu ngilmu opo cung apa kuwi pocong iya iya lah aku urung lahir wis belajar pocong mati iso tenan iso ngene ayo bareng-bareng ngilmu njal ku aduh sayang moe la wong kowe sing marai ya ngono pocong ketoprak to mas iya dudohno Pak Marno dudohno Pak Marno Pak Marno kula tembangke pocong ketoprak ngilmu Mas Badrus sing penak lho mas kaya akrab banget jare kaya ngilmu Mas Badrus yeah. Nek tak paringi yo aja omong ngene nembange lho kapan kok panggah lek arep paring arep sedekah rasane separingi opo ben semangat ngilmu iku kelakoni kati laku pite balik damar matuk wong iki penak lho awakmu teko pitik kaya sinden ya mau ngono sinden iki lho nyapo pitik walek bareng kuwi awakmu iki ora dirungokne walah cukurane enek tumone rambute kelir-kelira pelangi gayamu lho mosok sinden mbok klontok ndase ndak yo awakmu kleru ngono to ngilmu Moe, ra wong kowe sing marai yo ngono-ngono. Lah yo pas to, Mas. Ora awakmu dangdut kok mbune. Jajal. Ngilmu. Lho, pas to, Mas. Iya, lha kuwi pas.
aku kelakoni ganti laku lagi lho. Sik, iki mau ya pas ya jane. Sing kleru sapa? Iki mau pas ya an. Sing mau ya pas, kowe ya pas. Masih pas kliru, pas ora bener, ngono maksude. Kowe kleru. Anu campur sari mawon. Lho, campur sari, campur ndut, campur sembarang. Lah, sing sae campur telek lencung. Sae niku ra dia. Main ini kandang duri, Mas. Campur sari apa campur sari? Apa? Lagune apa? Kekinian apa lawas? Anu sing kekinian. Kekinian. Lali lagune iki lho, Mas. Eh kok lali lagune? Janjine, kok iso lagune apa? Ya aku sing lali, Pak. Iya. Lali janjine. Jreng ngono tok, Mas. Ting ning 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 ning. Oh, anune sik, apa ki? Intro. Intro sik. Iya, no. Oh, iya itu jare, itu jare. Iya. Nel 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 nel. Oe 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 ah. Dina minggu sing tak tumber kowe ngader ning tawang mader kok iso kaya ngene nyapa to base kegeden maine cedak anu kaca cendela suarane ora lho kok nembang kok ngamati son bareng to lagi niku lho niki jane son jopo iki jarene anu sampean duwe kelebihan oh nggih nggih aja bu awake kedawan yo nggih leres leres aku omongane maksude dhuwur lek ngomong ngantuk maksude niku pripun to kok kelebihan kok sok kelebihan iki kejaba awake kedawan kan ya kelebihan. Jarene kupinge iso muni dhewe, irunge iso muni dhewe. Heeh. Lah kula niku serba bisa. Niki nun sewu. Kuntet ke ya iso muni irunge ya tau. Ngene pas sisine ya muni. Muni, Bos. Lah lek niki nun sewu. Niki benten, niki benten. Bedane piye? Bedane piye? Musik, Bos. Niki musik, permusikan. Dadi pamake tanggapan ranggo kibot ranggone ora bingung. Boten cukup iki. Lah kula niki sak grup niku boten ate ndamel musik. Niki namung kula. Ngangge organ tubuh. Organ tubuh. Eh. Apa iya? Iya lah. Masa sampean lali. Piye ta kuwi piye piye kuwi piye? Piye sing piye? Nek niki. Heeh. Niki kuping nek ditarik niki muni tet. Apa? Apa? Ora kuwi lho kuping ditarik muni tet. Dadi kok ya. Jadi nyeluk aku. Kuwi ora nyeluk kowe. Kuping tengen nek tengen tet. Tet. Irung tut. Sing niki tot. Eh. Dadi karo nyanyi ya iso. Saged. Wah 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 wah. Sapa sing narik iki? Sing narik sapa? Jajal kuntet sing narik. Soale kuwi ora konsen lho, golek ora ditarik kancane. Kae aku kuwi ngewangi oleh. Oleh, oleh. Jajal. Aku mau jajal tapi. Kita contoni sih. Kowe kok ngesroh sing anu. Awakmu ben paham ya. Tak contoni ben paham, ayo. Lagu sak karepe, Mas. Sembarang. Dino minggu sing tak tungtet. Kowe ngatut. Aku net ning tawang mangtot. Baterai nek biasa kuwi. Kuwi biasa sing banteren. Kuwi dejal le. Api lho, api api iki. Dirung iso muni. Minggu sing tak tungtet. Kowe ngatut. Ning tawang mangtot. Ngalon ae kene. Api. Asik. Kuwi lagi lagu campur sari. Lah terus walang kekek nggih saged. Eh, iso. Walang kekek iso. Saged. Jajal. Walang ketet. Heeh. Menclok ning patut. Eh, ape, Bas? Mabur matot. Jajal. Menclok ning partet. Ya, ya ora. Ape, ape. Aja ngatut. Sing ngene. Karo cah wetot. Yen ditinggal lungtet. Alah. Setengah matut. Eya iya tot aoeo tet e tot iye tet aeya tot ya iyo iya e tot eh boleh musik liane eh ki raine kancane bosok caramu kaya ngono kok males senenggo gawe dolanan lho lho tapi apik lho dulur kene
aku yang seneng ya, seneng wong. Aku saking ben ngerti nek awakmu iki mengandung setro iki ngono lho. Nyanyi model pe lak didemok ngonoane kudu muni rasane. Kudu muni lho. Pasne. Iya iya Mas. Tapi lho, kowe konsen karo musikmu. Konsen ning musik iki ndesak. Konsen wae ya penak lho iki mau. Mas liane lagu liane. Liane Mas. Sembarang. Jaman lagu saiki. Saiki ayo. Ayo ayo. Ayo. Yang dang to. Wis tak tutet. Wini tut. Katot tet kanggo awakmu tut. Kok dangak bareng. Penak lho Bos. Banter banter. Dunga tot tukul tet utet tot tet tot tut tak tut. Eh, iku cowopat kupinge malah kowe ngijoli jamur kuping koyo. Mas aku. Pak Marno, ini mboten wonten asuransi kuping. Lah piye? Banter-banter bosok kancane. Lah iki kelebihanmu ning kono. Kelebihan apa mboten? Banter bareng ora loro to banter bareng. Mboten. Enggak loro blas. Sik kono lah kok Pak Marno. Lah kok kula kandhani nyali. Oh, Pak Marno pengen delok, Pak Marno pengen delok. Jaman percutet. Tot jur keli tut. Antet. Tot. Api. Monggo, bapak-bapak, ibu-ibu ingkang badhe ngersakne dolanan, monggo saged dipundhut. Hei nesu. Kowe ora oleh nesu. Seniman ki ora oleh nesu. Kuwi gelungane mbok dipangan to. Mbok digawe to, digawe nah, ngono. Dipenerne, dipenerne nek gawe. Anjuran teko bapak Kapolri. Niki anjuran saking bapak-bapak kepolisian. Ya, ya ono. Bagi pengendara sepeda motor, kalau kemana-mana harap memakai helm yang berbunyi klik. Oh ono. Ngomong ono saiki lampu merah, lampu merah. Lampu merah kene wis kamera kamera. Nah, diumumkan untuk para pengendara harus mematuhi peraturan lalu lintas. Barat ngono ta. Karena sekarang banyaknya kamera Anderson CCTV apa? Kamera CCTV. CCTV. CCTV yang ada di perempatan. Ya. Itu kalau kamu tidak mematuhi peraturan lalu lintas, ya, kamu akan ketilang, bisa ketilang. Nah. Itu anjuran niku pun diaturi. Oh, ngono. Lah iso pancen tembu-tembuti ketah sosialisasi. Sosialisasi. Kulo kan sebagai duta blambangan. Apa duta blambangan? Duta terong. Lho iki nembang karo iki api. Iki ngene. Coba iki beribur karo atur panglibur. Iki ana genduk Laras Absari. Kene kene kene. Nah. Kene ndak usah wedi, Dok. Wong iki sing jenang. None, neno, none. Yo. Laras pengen belajar gamelan tet kuwi mau? Napa? Gamelan tet kuwi mau pengen belajar mbok. Tetut tetat kuwi mau. Sampeyan nek iso kuwi tenan laris sampeyan. Tenan? Berarti aku njajal ndak apa-apa iki. Alah kok tak ajari anu ning omahku seminggu lah. Mesti dadi ya. Dadi cangkem mangkene. Mas aku. Niki diaturi nembang. Lho ben ngatur tembangan nek aras-aras iki gamelan nggih. Nek mulo ada gamelan iki. Siap. Oh, bocah saka SMKI Surabaya. Terus. Mana yen ke gandrung Mas Percil nduk. Oh ngaten. Mana yen ke tamin. Taman. Heh? Taman atau tamin. Oh ganti to pisan. Ganti sapa? Rumah aku tak kira oleh Pak D tamin kene. Karo gandrung. Ayo nduk. Ya. Nyedak marang Kakang diajen. Ya kuwi action cil. Kuwi tak temani sinoman. Iya iya iya. Mana kang
yen aku nyedak marang sliramu dia cengkir cedak marang kakang. Semanten ugi Kang Mas. Heeh. Lah terus iki dapuke apa iki? Hah? Iki dapuke apa? Tengu. Utengmu. Lah iki pecel genah lanang karo putri. Lah iki. Gini. Paman Patih. Nah. Paman Patih, paman. Sopo Patih? Kowe lho. Lho kowe dadi Patih. Kula Patih. Heeh. Tau katimbalan sinuwun. Ya cedak marang aku paman. Kono cedak. Rungokno suarane bojoku ya man. Nggih. Man. Nggih, sinuwun. Sedaya mboten wonten ingkang pati ngucap. Awane. Lah malah kaya manuk anu labet kaya. Ora pas. Paman Patih, sedaya dawuh. Rungokno suarane bojoku paman. Ngestokaken. Piye nggonmu njaga regol ana ing kadipaten? Merah. Kadipaten ngendi genahno kok merah-merah iki? Abang ijo lamune disko. Heeh. Sedaya sami samarta ing gati sawe goeng dhewe. Iya. Tumenggung celeng kesrek. Genamu yo ora nek tumenggung sing jenenge apik. Mboten wonten. Wis celeng ketrek pisan. Dawuh katimbalan sinuwun, Pak. Wis tak ganti piye? Apa ganti apa? Tumenggung dawil kasut. Nah. Mboten apik piye? Pe kasut ki makku lho. Makku wong nek anu ndelok engko. Ngawur aja to. Ah iya, celeng ketrek. Iya wis ora apa-apa. Nggih, sinuwun. Piye nggonmu gegladen ana ing alun-alun tumenggung? Sedaya prajurit sampun siaga. Ing kati sawe goeng kiri mboten wonten ingkang badhe nguci wani sinu. Iya. Sedaya sami sarujuk. Iya. Terus no diajeng sing kepenak. Marang oh dadi mban dek mban. Ayo kone. Saiki tak kamane mbane disronggot babi kowe dadi babine ning kono nyrutuk-nyrutuk iki. Oh ngoten. Heeh nyrungkut-nyrungkut iki lan ganggu tuan anune pacaran kok okay. Yo. Oke, mban. Dawuh katimbalan iki mayune. Kowe iki lak mban yo nggae iki ora penak. Nah, ngono. Mban, mban. Malah kaya tumor. Jan piye mban suarane bojoku, Mbak? Wajan sekeca saestu Gusti Sinuwun. Paman Patih, dawuh. Tumenggung nang ndi, Patih? Tindak. Lho, iki lho. Dadi tumenggung kok ngolang-aling. Wonten katimbalan. Cepoten to. Tumenggung iki dicepat aja. Wonten katimbalan Gusti Sinuwun. Mari ngene nglumpuk ning alun-alun. Nggih, ropian. Nggih, Gusti. Ngerti. Sedaya badhe kula cepakke wonten ing teh alun-alun. Suwun teh. Hampun jenengan kuatos sinuwun. Pilih wonten prajurit ingkang badhe jararaya badhe kula tampes tilas. Iya. Badhe kula tampes mawon. Siap. Nggih. Iya. Kula ragati sedaya. Kowe ben slamet dadi omban kene lah slamet kowe. Teh, dawuh. Ki ora enek skenario ning ngono kuwi. Aku ki ngusir prajurit. Ayo diajeng terus lho diajeng. Digawe mbane digawe. Nah. Ing sisi sirahe coplok amin nyepot-nyepotan. Yo. Iman lamun tenla. Mbane ngantuk iki. Mbane karipan, mbane karipan. Bene. Ayo jarno mbane. Nobrak. Seolah suwengi ngorok e 3 jam. Apa sing mbok gawe iki apa? Nanti kuwi ngantuk. Lah main ketoprak ngombe antimo ya. Iya. Basa wis anu. Gedheke ketep. Midang ngetaken swantene Gusti Putri to. Nah, terus Nando. Iman lamun tenla. Hey.
toprak liyan. Kowe ndelok apa? Ngemati anu sikile Gusti Putri. Lah nyapa? Lah nyang apa? Lah kok anu ngempel, Mas. Apa? Drijine piye? Drijine. Lah padane bebek kowe bojoku kok. Masamu mekar kaya sikil bebek ngawur. Darmaning ka dasu mande pian midang taken swantenipun garwa panjenengan wah tansah bingah raos ing manah kula lho kan ulo kok urung waya perang kok iso ulo kok ulo metu ya ini senatian among sedelo nambai seng semeng hati lah terus not ya ceng nembang sing kepenak dimen atiku seneng diajak okay. Isto akan dawa kang mas kawan iki ora bobo sayu aku ngenteni tekatut kaya yo matet nit mudune matot mosok ndamel niku eh lha kok gamelanmu ra kangge ra disewa kok kowe ra duwe duit ngono lho anu sing gila iki lho mas seneng aku sing apa sing di tembang gila iki kok gila lho mas aku bang bayi kowe kok kaya nyunggi tumor ngono to ame jabang bayi ayo yo yen mengkono pate ayo budal oneng kad di pate mojo bayi sumpah prastio kula datang panjenengan sinun prabu sok sinten kang badhe mambeng kesediane manah kula tumuju ing mojo bayi badhe kula tumpes tampes tanpa tilas budal dhisik pate jaran. Oh, jaran. Jaran. Oh. Eh, kamu. Ning ngarepo te. Ji. Aku tak. Sik golekno wilan gampang loro kae, wilan gampang loro kae, nggih cekelan, nggih cekelan. Sikile dawa jaran iki. Napa, Mas? Gampang-gampang loro-loro, lima loro. Oh, tabuh gampang. Heeh. Pak Poh. Wilahe dawa kuwi. Nah, loro, nah. Ayo, toprak. Sedaya prajurit sampun nonton ngajeng. Monggo. Ayo. Ayo. Cis. Toprak. Oh. Teh. Raos mboten sekeca ing manah kula Gusti. Menawi jenengan badhe lewat mriku. Oh, kathah rancau. Lah kok mung oyot sakmono teh? Nggih. Oyot gedhi-gedhi. Nggih. Liwate ing Mega. Boten sekeca. Budhal sik teh. Sisih kanan Gusti. Nggih. Oh. Nggih. Stop. Piye? Dalane piye? Wis teko teh, urung. Hereng. Oh, urung. Kulo sanjange jenengan lewat tengen nyapa, lewat ngiwa. Sing tengen nika sing tengen. Langsung menggok lurus. Si ada tuh mas? Iya jarane kok usul ayo rame op hei ah sinuwun lo Gusti kakak Rimang susulan kek aku jol dadi dapuan. Lho dadi apa? Jarane? Aku. Kowe dadi penangsang. Iya. Jarane sapa? Mawon wate. Oh. Arep wis ana Porowat ya bola sing bakal tumut joring blabang. Sampun. Ayo, budal. Nuwun sewu, Gusti Prabu. Kene ngapa jenengan badhe nitik turangga pun saged? Napa sebab? Dalane lunyu. Kedaipun melampah kemawon. Dituntun kemauan turun, mesaknya turun gini pun lurah ini masuk dalan ragel maping nggih
dituntun kemawon. Golek kalian dia nih. Nggih, monggo. Jangkrik kapan bales? Iki wis liwat halan siji ne. Oh, ayo sak menika budal melampah sesarengan. Yo ning ngaten sinuwun. Ini opo nih sewu? Niku lak nyebrang to yo. Toh yo nipun iki kok jeru. Nek mesane dateng turanggonipun. Kelelep mengke lek kelelep dereng maem. Enggak sida duwe jarak. Arep banyu. Nggih. Yen mangkono teh. Monggo. Mati kowe dereng aku. Eh nyang opo? Apa papi yang mau pateni? Apa jadi dia dipateni? Gue kok mentalan men lo? Males gue kilo kapan? Sejalan lunyu, sengarep banyu. Lo, lo pas jenak lunyu masak nih jalan ini gue tiba. Lo pas gue mau keluar dari opo gue lagi. Pate, pate, jadi pate. Yo, si enek sih mas, pate. Gue iso si enek, enek. Iso, iso. Awak gue opo yang iso yo. Awak tak tung lo. Sinun, ye. Oh, sedoyo prajurit sampun sioko. Monggo kulaturin. Gempur wonten ing Kadipaten Blambangan. Jaladara, yo aja mbok bajutke tumindak ning Majapahit. Dina iki ora penak. Sesuk dina sesuk bakal turujing Majapahit. Tronggoku, bali. Ayo. Esek ta. Dokrae buyar. Buyar piye ta? Lah nyapa lho mulih kok. Apa enek wong arep anu nyerang terus ra sida iku. Wis sinteni dina lho. Golek dina sing apik. Paling golek dina sing apik. Wis saiki melu Mas Prih. Penggaweane Mas Prih jaluken. Napa? Ngerek kebel. Penggaweane Mas Prih. Ngerek clear. Heeh, penak. Ning clear ketoprak. Mas Prih iki tau dapuk ketoprak lho, tapi ngerek tok, ngerek clear. Acure tau. Terus barongan apa nggih Pak? Kok barongan rumah aku? Ya terus dia barong ana Intan Budi Legowo. Iki ngeras pantes dinggih sepat ya. Aja sok gampang janji wong manis yen to amun manis. Sate aluwong kon aja nrimo ora tumbuhan pun sing kagungan dalem cah bagus. Jamur aku iki prasasat lorotan antuk jambi tak acap menemis banjur iki nyampir ke pundutan saka sing kagungan dalem Pak Sumarno ngersakke aja lamis. Aja lamis niku Pak Sumarno. Dadi dilus mergo sing munggah iki sindene sinden alus. Nggih, nggih kados jim setan pripayan elulu banaspati banyak kacang ijo. Lu macam maksudke alus iki karaktere. Karaktere nggih. Alus karaktere. Niki pamundutane Tole Adam ngersake satru mau. Nggih. Oke. Mau pun matur teng kula. Nek satru iki bagiane. Lah. Mergo pancen kulino nyatru kancane. Kanca kancane. Nadane Gus. Nah, ini ya pangga bener nocil wong iso kala mongso. Nggih. Intan ki nek ora dipenerne biasane wahing ning tengah lagu biasane. Dadene gandulane satru. Utuk ya, utuk. Salah niku. Niku beta 58. Kowe kuwi mik ya. Oh.
Mbok ojo satru, satru wae sayangku. Lha Mas ya. Ya nek guyune ngono kuwi. Ya enggak, maksudnya nadane sakmono kuwi. Tak kira pas nembang terus. Lah refe, refe ngene Bos. Dadi tak jajal sisi tok ta Bos. Ya, ya. Wis ade sekeco mak iki. Heeh. Refe. Ah iki Pak, iki sing sing hafal iki kene. Kowe sing hafal. Apa? Satru, refe, refe. Uang sing. Sabar. Uang donya. Eh kuwi wong donya ya. Wong sing tak tresnani tak gawe sandaran ati. Mbok aja satru. Satru wae sayangku. Ho. Nek terima kabar kancamu, aku ngerti kerjamu nguripi awakku. Gila Mas, pinai Mas. Aku ngerteni. Nyok. Aku ngertenimu. Ada mojok kenceng. Apa kurang lehku ngenteni tekam karepmu. Aku ya wis ora lirik liyane. Tukaran jadi kawur lho Bas. Winak rumiyin Cak Percil, Cak Kuntet, kalian Cak Heng. Mereka nyuwun pangapunten rebut cukup pangan wanci perkara gegojekan kapan-kapan ya dina utawa mengko dibantuke nggon wanci gara-gara sing baku ditongake apa sing dadi niate Pak Marno sak keluarga. Amin. Ha sing dikarke ya tansah mangke katentreman kalahayon dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Juga di Adam Saputra dadi priya kang soleh piguna tumrap nusa lawan bangsa Allahumma. Amin. Amin. Kripik gedang kripik telo. Sithik edang watone rata ya Cak Agus. Sowan ana ngarsane sinuwun Prabu Unta Dewa. Gandanya kang sekar gadong. Tak.